Duh, gorokan gatel ndasku ngelung grekes. 100 derajat. Gak ditukono iPhone sih, Mas. Apa hubungane? Semenjak selingkuh karo Rangga, wawakmu dadi seneng ngayal. Janmu mesti gak peka. Malam minggu gelem ngeterno aku nang mall gak? Nang mall. Oh. Wawakmu lelek blonjo suwe koyo wong semedi. Gak ah. Enggak kok. Oh, ya wis beneran, tak ngebel Rangga lek ngono. Tak jae. Oh, saiki wis gak sayang aku neh. Gaya apa? Gak manut kok. Halo. Manut nggak saiki? Kata jatah lo. Ya wis, ayo. Kita lihat pemirsa, tampak si Anton sedang syuting manjat tendangan jarak jauh antar kerajaan dari Keraton Agung Sejagat menuju Sunda Empire. Loh. Waduh, balai cablok cukup menclek menyamplok cangkemnya wasit, guys. Arakon. Ngamuk kon, arakon. Jan jos jempol tangan wawas oleh mulai tak cipok nggih tungkakku kon. Kong. Jare ini kepingin soge tapi penggaweane turu wae. Walet ngiler dadi dhuwit. Lelek kon ngiler gare buadeg bantal tok mean. Wis tambah gede tambah ngelamak ndasmu tak balekno nang Jatimpak lo salah-salah. Lapo ngono-ngono iku. Njaluk mangan Aku poso ora masak, mangan cor-coran ae. Loh, emangnya dina Jumat poso apa? Aku poso dhuwit, entek bayaranku gawe ngopeni kingkong iki. Bendino pakane gewaja 5 kok. Emangnya opo aku mbek dhek? Loh, gak oleh ngono iku Kong. Bojone wong iki. Engko disamplok lanangane malek mengkurep aku. Wes rusak, gak melok-melok aku. Ana paket nyasar. Muga-muga isine laptop ROG. Tapi iki koyoke pakete Sandy deh. Mbah, Apa ae ndek jerone Bob? rapati ketok. Deloken Wah, bekakas tok, Cuk. Desone Sandy kebanjiran paling male barangnya digorene kabeh. Dan Cuk, akeh corone, Cuk. Nyo, sempak. Ih. Tulinan. ore tulinan. Bob tulungono aku sempake Sandy memicilkan pandangan. Iki jenenge lenggis Korea. Fungsine gawe nyamplok ndase mantan. Iya. Lu. Wow. Tutorial cara gawe lumpia daging Pokemon. Pertama-tama suntuk wedak kelek, campur kapur semut, disaring cek wulu kelekmu ora katutan. Apa maneh disuntuki micin berpadu opil garing yang konon katanya semakin gelek dipangan semakin garai pinter. Terus disuntak minyak nyong-nyong gas dari isekai, diremet-remet, diuntal-untal, di smackdown sakarepmu sing penting bahagia. Oh iya, jangan lupa diolesi uyo kodok cek lunyu selunyu cocote tonggo. Bungkus terus simpen 10 tahun nang isor kasur. Terus taburno wedak bayi gawe adonan, kudu gawe main karambol ya, Cuk. Langsung disigar dadi 7 dibagi rata. Siji awakmu, siji bojomu, 5 selingkuhanmu. Digiling sepenyet mungkin guna membungkus daging Pokemon asli Sunda Empire. Entahlah enake, Cuk, sampai ke seluruh dunia. Wes ndang digoreng digolong-golong ket mang ora mari-mari. Lah, ditoto rajin terus disiram idune Mbak Dukun. Wes mari ngono diukep selama 8 sampai 10 semester. Aku ngono, guys. Lek gak duwe kecap, gantine gemuk Vespa. Wes tadi. Wes nyoh panganan dhewe.